Lama. Oke, niki Kang pundi Mas Ilhame? Kok tasik di anu? Tasik teng griya kira. Teng griya. Dereng garing, Mbak. Oh, durung garing. Biasanya garing-garing. Nggih, selamat menikmati bentuk baru. Ayo sik ditegesne, bentuk baru sing apane? Sing ngerti biasanya malah sampean Mas Babakan. Aku masih polos. Oh, masih polos. Urung tau roh konoan ya mek jare cah-cah ki ngono. Jare cah-cah. Cah-cah piye bentuke cah? Ya ono kuwi delok ta, Cah? Apa delok? Tapi lah aku kan rong tau roh to. Lah, mang nek nggone status mang nek brand ambassador lho. Oh iya, ada produk terbaru. Ah, iki. Brand ambassador iki. Sing rupane abang mang loh. Lah iki wonge, lah iki. Oh, alah iki to, model baru nggih. Semoga Mbak Novi. Nggih. Saya tak tegas deh, apa? Komburi wis tak not, langgam ya Mas. Lah kok top-topan, aduh yo wis. Langgam campur sari nggih wonten, dangdut nggih wonten, wis cocok, wis rancak. Cocok nggih. Mbok pilih mangke wonten ingkang badhe mundhut lagu nggih semonggo. Rasa tetembangan teng mriki sesarengan. Putra waringin putih nggih semonggo. Nggih cocok. Nggih. Monggo Mbak Novi ya. Semoga. Sajake kok wis padha warek kabeh. Ah wis warek kuwi Mang Dawa iki ya. Lah nggih. Mlampah tepe datar Mugi lestari ya disoteng Mas. Oh nggih. Kiko tayang ning Gombal TV. Oh Gombal TV. Gombal TV. Mas Dedehan Channel. Oke. Padha saking Kediri kula nggih saking. Oh saking Kediri. Oke. Siap jauh-jauh. Jangan lupa di-subscribe, like dan komen. Di-share ya di-share nih tembok gitu. Oh, aku biasanya lek saya tak tegas nih. Biasanya aku lek nge-share nih gak nek tembok iki, Mbak. Nek weteng maksudnya embodi tangge awak. Lah iya. Kok weteng bareng. Apa kuwi lah nek pakulinane ya ngono kuwi digawe embodi. Oh ya Allah. Oh pikiranmu ae sing traveling. Cah andai sik cilik-cilik lho, Cah. Oh, kelingan tapi lamat-lamat. Kelingan lamat-lamat yo engko tak elingne wae piye.
Oh. Hitung guri pokoknya, cocok pokoknya hitung guri ya monggo. Nggih. Mugianto berkahing widi biasanya ngono iki dibaleni. Dibaleni. Maksudnya sone. Oh, ya cocok toh. Cocok. Ini sonya dari mana toh? Arista Audio Arista. Production. Oh, nggih. Arista. Nggih. Kosek to ya Allah. Weh. Mosok kaget. Lah wi cek mending cek puk. Sujune ra banter. Biar terlalu caca aku mengusir. Yura toh, yura. Memang cek awal-awal cek sore ya kene iki. Cek awal-awal. Lah ya cek awal. Biasa. Ya ora apa-apa. Ya rada ngangkat. ngangkat wis, cocok wis. Lek ngangkat berarti rada suwi. Jarene caca. Sesek ditegesne lek ngangkat Rada suwi. Rada suwi. Lek nyanyi Mas cangkek penake terus dibolan baleni dadine suwi. Oh, maju mundur ngono ya. Iya. Ya maju mundur ya sok-sok ngiwonengen bareng. Oh, ngiwonengen sampai pikiranku traveling. Lek joget ngene lho Mas. Oh iya, ngiwo karo nengen. diubengi. Mlumah karo murah, masuk lek dadi. Lah iya to? Heeh. Lah dadi to. Iya. Sik pikiranmu kondi. Pikiranmu kondi, aku nyemaki kok iki lho. Mas jenengan penonton ngadap mawon. Ora lho. Apa dhek mek nguwi. Lah iya. Aduh. Lho ora lapo-lapo. Asuranmu rong Diturokne kendange. Oh, ya penak didekne, Mbak. Oh, maksudnya mikir iki kan ngadeg to. Oh, tapi iki lek dhek Mas iki spesial lek enggak turu gak iso muni. Wah, kulino iki biasane karo awakmu ya, Gol.
Lek tanggapan maksudnya, mesti pikirannya kok didi. Oh, sik pisan ndek Lah, iya. ngenane. Oh, penak apa gak? Ya urung wong konangan kancane ra Oh, sida. aduh, yo, iki konangan kancane. Ayo monggo Mbak, cocok es. Mugianto berkahe spesial bengi wis. Yos. Kok tengklonting iki piye jane? Spote mangkuk. Yo. Nggih Kang Mas niki wae wonten pamundutan. Nggih. Pamundutan. Gelo. Nggih. Nggih. Alhamdulillah dana kenakalan sudah cair Mas. Masih cocok. Info. Info. Nggih, niki kula sampun. Gelo. Nggih. Oh, langsung kalih nggih. Ya nggih, penak wis tak omongi ta. Lek seping pisan ra penak. Oh, ngono kudu imbuh nggih Mas nggih. Nggih, cocok. Gelo Mas. Masih gelo. Gelo aku gelo. Odu we gelai we. Gelai we. Gelai we. Enek pesawate. Oh, pesawat iki mencitakan. Nggih Mbak Novi niki iya campur sari ya enek jaranane. Oh nggih niki campur sari jaranan. Lah nggih. Nggih, ini menawi Masnya yang request gelo mau gabung monggo. Nggih, monggo. Joget enak loh imang kendangane. Cocok. Kendangane tok liyane ora. Keplakane to. Ora nyapa to. Sing penak mek Mas Pani nyapa to. Mas Pani karo Rian, ya Allah. Aku soalnya apa biasanya main wong telu? Maksudnya lek tanggapan, sing mesti kuwi. Lah iya sing mesti Ora kuwi. marai arep tak sebutne aku ora ngapal ya. Dimaklumi tre ya wong tuwek dadine gampang lah. Bener sampean sing siji. Mas, sing siji tutukane penak. Nggih. Sing siji keplakane ya penak. Wah, cocok. Sing sitok nutul, sing sitok ngeplak. Piye to? Sik ta. Aku tak bayangne. Lah iya, sing siji nutuke penak. Heeh. Nutuke teges. Teges. Sing sitok ngeplake ya penak. Lake penak. Iya iki kita ya wis tahu gitu. Tanggapan bareng maksudnya. Nggih no, aku lek ndak Rian ndak setel. Oh, gak setel. Ndak setel blas aku. Piye Yan? Saya tahu jajal ngene ya. Jajal ngene ya. Oh, jelas senenganmu sing gede-gede. Tangane maksudnya, lho tangane antep to. Antep gek ngapal dadine rada krasa. Lek ngeplake. Oh, lek ngeplak. Oh, nggih. Ngono lho. Aku ya biasane. Mbok iki wis. Ora Mas, aku kira dijak. Kamangko aku ki roh lek ning kene campur sari ndang budal nang nggawa tas. Sumbangan berarti. Iya no, aku pokoknya nek terap ngadeg ndang tak parani yo. Oh, nggih. Isah-isah berarti. Oh, ya ngene iki lho Mas. Oh, nggih. Bapak ya balik mesti piye, lek rapi ya bangeten. Ya kaya sogol iki mang wis cerita aku. Pripun, Mas Mas? nggih, aku manggo kresek. Oh, gawa kresek. Nah, iya. Tinggi apa? Ibuke mau wis, Bu kula nyuwun napa iki? Dibungkus, ngono meng ta? Heeh, sogol iki Ya mangko. Allah, Gel, iki kadek ngisin-ngisini, ngono lho ya Biasane aja ngisin-ngisini, ngono. oke. Mbake barang ya dipikir padahal aku wis ngelirik. Dadi aja dikabehne. Hah? Lha iki disawene ada iki. Gawa. Maksudnya tas. Pikiranmu ae. Betok boe urung Iya, aku kok tak nyanyi boe lho urung. karepku lho piye. Pikir aku kok nyanyi dhewe apa piye? Ngomongi kok. Kok era Mas aku. Ayo monggo, Ya Mas. ditabuh apa ora? Ayo tabuh Mas. Ih, tante cantik ki lho sing nyanyi tante. Tante, ya Allah.
Lah justru kuwi tak ge jamu. Lah, sing nom-nom nak. Apa meneh sing ngenong lho wis. Sing piye? Sing kae ngenong ta? lah. Lah Walah sing mesakne yo sing iki lho Mas. Arepe budak kena polisi. iki kok iki Mang. Ya Allah. Nek ndi iki Bang nek ndi? Ning samben. Kok yo diculne lho nyapa. Kok iso ya ya Allah. Oh, karo dhewe digolo dhewe. Oh, kalah. Kalah. Nggih, mangga ya. Putra Waringin Putih. Sing tenanan. Ayang, ojono to Ayang. Ayang udah makan. Imbuh ping 5. Anake sapa tuh? Iya. Kan anake sapa tuh kijane arek ngono. Jangan memalu-malukanku dong. Ora Kan, apa biasa. lo kan aku kan jadi kemaluan toh Mas. Sik balen ono pisan kas, apa? Piye? Aku jadi kemaluan lek kelakuane ngene. Ke Isin nih lo Mas, isin. kemaluhan. Lah ya kisinan lo Oh, maksudnya. kisinan. Ora gayahan memang. Ora toh? Ora. Ora tak kira lek ya ngono kuwi mau kok. Oh. Kisinan. Oh, kisinan. Lah ya piye bahasa Indonesiane piye? Aku jadi malu ya. Malu ki lek isin tok, lha mung kisinan kok. Ke Ora berarti ya panggah malu ngono to. iya manggah malu. Ya maklum lah aku kan ya turunan Korea dadine ya Apa kuwi turunan Korea? Sik. Turunan Korea iki apa sik? Korea aspal lho Mas, aspal Korea. Wah. Aspal Korea. Nggih. Ya jelas senengane sing ireng-ireng kok kaya aspal iki. Lho ireng tapi kan manis. Oh, ireng manis. Eh. Biasanya ireng ini ndure pucuke abang. Maksudnya udengane abang biasane. Oh ngono. Oh kaya iki. Nah, iya toh ireng pucukane abang biasane. Ya sampean ki ya tak hibur lho ben Lah, ndak iya sedih ben gak kelingan ke mau ya toh. Di kelas nih ae pasti Diiklasne. enek hikmah ya ikhlas. Sedekah berarti awakmu mang gonggong sedekah berarti. Apa iki? Oh, wes. Hehehe. Heh, nyapa to ki? Wes iki sing nek Kediri enek Bu Maya lah iki nek kene enek Mbak Novi. Wes ora apa-apa wes. Dikonokne aku. Ora apa-apa. Yo, siap ya saya? Iya cocok. Kaya kontrol. Hei! Sik tegesno sik apa kuwi mang? Wis tak wanti-wanti to. Wis tak wanti-wanti kuwi mang muni apa? Piye iki? Saru. Sing muni sapa saru? Oh. Sing muni sik muni sapa?
Gak ada ngono. Lah ya ora ning ngono. Gak ngapunten lho ki cangkeme lecek. Mau double kill, Mas. Wis muni. Iya to ki. Sik to cah. Ora apa-apa. Ayo selak subuh. Ora apa-apa. Ayo to, sik to. Mungkin sak. Bae wis suwek, bae wis suwek. Bae wis suwek. Sak pira mau terusan? Udu sing kuwi mang. Tekokne. Nadane lho. Kaya ngene. Lenganku biyen ngapa kok dadak ketemu. Yen pancen sampun Kang Mas nggih. Mas Tura, nggih nika wau sampun gelo ingkang sepindah wau lagune napa Mbak? Ingkang sepindah Hostia Tuhu, nggih.
Nggih, tasih makarya sesarengan putra waringin putih nggih boten kemuntaken bagi yang belum bermasker tetap mematuhi protokol kesehatan. Nah, nggih, cocok. Penak sing sumuk-sumuk ya. Lah iya. Ya ora apa-apa ya karo guyon ngene iki yo Bangga. Hah? Engko bengi ora penak ya pada esuk maksudnya lek tanggapan lah. Ya itu. Nggih. Ayo monggo ingkang nomor kali Mbak Risa Florencia. Apa aku basa Jawa iki? Mbak Risa Flow Mas. Oh, flow. Nggih, ayo monggo. Florencia, ayo monggo. Mbak Risa ayo. Alhamdulillah. Neh. Piye? Iya. Sik Di Mbak, sing salah. kabeh ceker aku ya melok Sik. ceker. Oke. Tes. Tes. Pripun Mas? Kok munyer-munyer? Hah? Kok munyer-munyer ki ngopo? Penak sing munyer-munyer lho. Maksudnya aku mang Piye? ora sandalan. Oh. Saya tak tegese Mbak Risa Florencia. Wes iki dana kenakalan cair. Infone Mas. Cair ya, cah. Panggah cair. Nyuwun apa Mas? Oh, sembarang lagu anyar iki ketoke. Oh, sembarang. Es. Oke. Mas, sik aku arep takon. Oke, sik Sampai- aku memang aku teko. Mbak Ya. Risa Florencia, artinya Florencia kuwi opo to Mbak Risa? Artine Mas, Heeh. apa ya aku dhewe ora ngerti. Aku yo teko Florencia nyebutku kok mbek menawa salah. Oh, Florencia. Oke. ngene, saiki Piye? aku ganti takon sampean. Heeh, piye Mbak Ah. Risa? Bagus BG. Nggih. Heeh. BG ki artine apa to Mas? Oh, kuwi enek Asma Kinarya Japa. Japa, heeh. Nggih, lek siang nami kula Bagus, Pak. Nggih. Nek dalu? Lek dalu begengge. Waduh. Ya panggah cocok ya BG. Kok bengi ya rada macak dari begengge. Mas. Malih ya Mas. Ya panggah malih alih provinsi. Ya ora apa-apa to, Mas. Lagune sembarang. Napa Bu Napa Bu? Mboten lha Ibu Lah, nggih. ngersakaken napa? Bu napa nyuwun Lah, napa? nggih. Oh, Oke, tembang Tresno. Tembang Tresno. Oke, siap. Dalam Bu Oh, dijali pental. Kula nyuwune sing gedhe ya Bu pentale. Kuwi lho. Iki mang dinone iki mang sinden-sinden nyapo Aku to iki. aku ketularan Mbak Novi. Sinden-sinden iki mang nyapo kok sing siji. Nggih, tegese iki pentol bakso Oh, kuwi lho, pentol Mas. bakso. Heeh. Oke, Mbak Risa. Nggih. Nggih, cocok. Langsung mawon nggih Mas, Nggih. monggo. Langsung, malah penah langsung. Heeh, aja kesuwen ya Mas. Ayo, ora apa-apa. Ayo monggo Mbak Risa Florencia. Monggo. Putra Waringin Putih. Kadang isuryo
yo ah. Kadangi surya nanging ning mripatku Sari rembulan nambahi sesayangiku Tresno sing kacloko amon kanggo sliramu Nanging katane aku ora resmi aku wis cukup sakmene crita lan laguku aku kangen lilat ngolong aku kangen lilat ngolong caca ya panjake sik enom-enom sik roso-roso ya Mas. Hah. Jamu. Nggih, kula aturaken sugeng selamat datang para tamu undangan. Oh nggih. Wau wonten. Wah cocok. Leh. Niku wonten pamundutan. Nggih, tembang Tresno ya. Tembang Tresno. Buke wau sampun nggih. Nggih, ibu-ibu. Bu, aku kok diparingi pentol lho ya, Bu ya. Nggih. Nggih 5. 5 jare diparingi 5, Mas. Oke. Niku wonten pamundutan Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Nggih. Nek wong kaget ta. Ayo. Madiun Ngawi. Nggih. Ayo monggo. Monggo Mas. Monggo Mas. Yo ah, jos. Lo yo ah, oh, yo oh ah, putra waringin putih.
para tamu undangan nggih sampun. Pripun Mas niki sampun nggih matur nuwun. Iki ganti amang anake saiki ganti mboke. Aku tak jajal mboke ya. Co. Dene nek kono no. Oh kebantaran. Nggih, Bapak Ibu ingkang request sumangga kula atur iki. Sumangga. Ayo co saiki ganti mboke, mbok-mbokane sinden iki. Ngawi sapa Mas? Kaget tak kira ngawi aku wek. Lah iya, aku kerjaan bengi malian Mas lek awe-awe. Lah iya ta. Cek lho. Aku tak nyanyi karo mbokku ya. Ayo mbok Mbok Ayo mbok rene mbok. Apa? Balik kurang runuk-runuk mboke kurang runuk-runuk. Lebokmu cek enom. Oh mboke sik enom. Oh lek ngono tak gagase dhewe. Kok geragas Mas aku. Ya ora apa-apa to. Oh iya. Oh Mas arep nyanyi Mas? Oh Mas monggo. Oh nyalimi. Kok kaya bodoh. Wah bodoh. Piye le? Enak apa le? Aku njaluk dikawinke Ora lho. apa? Kowe iki kok ya wis njaluk rabi apa wis tau sunat? Wis. Oh wis. Oh wis to. Aku kok lali to. Yang buri saya wis. Kira-kira bocah sakmene iki sing mok pilih sing endi?
Piye? Kuwi lek Dudu, bengi. Lek oh, bengi ora. kok ae lek Oh, bengi ya ini kuwi. durung. Ae durung. Oh, kita kok ibu-ibu romlah iki sing mbok pilih sing endi enek apa ora? Oh, saya enek mang kudungan mang enek mang. Enek oh niki. Niki ta? Hah? Iki. Sing ndi? Klambi pink. Bae. Oh, dudu. Bae. Kok beda malah. Ngono. Rene ganti ya. Karo sapa dalih Eh. Rene, Mbok, Rene. Iki mbokmu wis tuwek Ayo, adikmu Rene, Mbok. ewer-ewer kon rono kon rene. Piye? Bile wong kudunge kuning wae. sing kae to, sing ngadai pental kae to. Lah iya, sing tengah. Bu, pripun jenengan purun to kali niki? Purun, Purun, panggang purun. alhamdulillah. Iya. Gesei lho, kok yo enek sing gelem. Iya, senengane sing lemu-lemu. Oh, jenenge sing lemu-lemu. Oke, siap. Sing lemunya apa? Nganu Penak. seger. Penak. Penak, Oh, ayem. Tiwas aku arep diet ra sida lekno. Aja diet. Ayo Mas Monggo, Putra waringin putih. Yuk ya. Yuk oh. Ya. Yuk. Ya. Simbok watang uluwe ana tekan aku tukono simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono piye mbok piye mbok ya ditari to mbok Oh, ditarine. ditarine Lek mbok emang wis gelem samarku lek ditarine terus berubah pikiran malih wegah ngono piye? perkarane opo sih Kilap. oh kilap ora kilap pokoke penak Bu goyangane engko Penak. lek joget maksudnya Oh, lek joget. Oh Oke. iya. Oke. Lana aduh kenakalan. mbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aku simbok ra bisa turu awan pengen ketemu sing gareng kitab-kitab ya kudunge kuning kula mbok Oh ngono, kudune kuning. Lah iya ket mang mesem aku mang liwat kok kene. Masih sing gawe klambi batik kalau yo bagus. Iya, bagus. Terus ya jenenge bagus. Lah nggih. Lah iya cocok. Iya. Piye? Enggak mau, oh enggak mau. Adik-adik ayo pasukan joget. Takut ya sama tante ya? Tante gak greges. Ora. Ora. Ridik lho lah. Ridik ora apa. Mbah Yuk. Sambayet piye ta? Yo. Wis. Ya wis tak nunggu. Kok sik. Jare wis. Lu cek setengah wi, Mang. Cek setengah. Seprapat. Ya seperempat wi, Mang. Yo.
ora gampang wong bebajuan kudu jasa golek sandang Heo heo wao Lha emang sik toko nyapot lah ya sik piye wis piye to Arne. pitunge seje lho iki mau Pitunge siji Mas, Nyapa tuh mengke dihitung dalu bener. mawon atraksi. Wis. iki bareng Wis bareng wis ya. ya kok sik lah ya wis Bareng sik, Piye bareng lagi to, dilanjut. Bareng sik, bareng dilanjut. jawab apa ta ki meng Ayo para kanca, putra, paringi putra yo. yo Ya. Jos. Yo ah. Ah oh. Yo
Kuwi mang sing njaluke calonku dhewe lho, Mbok. Oh, ki calon mantu piye iki? Semboke kan bareng terus ambek anak separo lho. Separo. Heeh. Penak didelepne wae piye? Terus ning kebengi piye? Ya ora apa-apa. Ki marek iki kok selak subuh iki kok. Ya wis. Oh, gak dikai pentol lho. Iya. Yo karo mboke atik kaya. Lah iya ta. Tak pecate dadi mantu. Ora apa-apa. Piye? Engko meneh ya, mengko ya. Oh nggih. Sik to, engko bengi luwih serem. Piye? Ora. Oh iya, Oh, baronge mangko meneh ya. Sik iki men critane dadi mboke kadung balunganku tak setel tuweke. Bah, rasane boyokku. ora apa-apa. Ora Mas. suwi tanggapan. Iki aku berapa tahun yang lalu ancene tau bareng iki ndek kene iki. Nang pundi? Depan iki lho. Ya pas iki mbiyen mamku ya ning kene kok. Oh. Heeh, oke, tapi cocok. acara wayang. Oh, wayang. nggih. Oke. Nggih. Ora. Ki lo kira-kira melok iya ora? Ora. Oke, Mas Wani. Aduh. Aduh. Wala lele. Sol tenan bae. Aduh. Ya. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Iya dole. Bisa terlaksana. Yuk, yuk, ah. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. Simba, simba, watang kulowe, ono kenal, aku tukono. Simba, simba, aku wis gede, ono prambanan. Coba takokno. Dole dole getane apa dicampuri Piye, Mbok? Rambine gampang Aduh simpok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simpok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Mbok wis tuwek menggeh-menggeh. Tapi lek modelane nem-nem pangatasi Oh aku. jamu. Jamu, yo kecepatan 1800 km per jam yo. Cocok. Ora gampang bojoan. Yo. Jos. Heo heo Lek bondo nekat Nyapa? no gak apa-apa ya mbok ya. Pangga ndak apa-apa, sing penting dana kenakalane cair, Mas. Ya dipakani watu no ya ora apa-apa ya mbok ya. Ya aja to. Oh iya Kak. Ya wis lah ngono mbok. Gelem apa piye? Ya tergantung wonge piye ditari dhisik to mbok. Saman nggak apa-apa, mam waktu aku tak golek mam ning jaba. Oke, cocok. Oh, kulinane nek jaba ya, Mbak. Iya jajan barang lho. Kulinane nek jaba. Yo. Aku mang ora
kudu kerja ya mbok berarti ya mbok Ya kudu kerja no. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Iya dale dengan boe bisa terlaksana. Oke, gimana Mas? Top-topan lho, metu tenan iki lho. Metu tenan wis. Langgam top-topan. Nggih. Top-topan di sini Top-topan. enek wortel, enek pentol, enek gobus. Cocok. Oh, kok kleru. Nyarneh wis. Nyarneh. Gak apa-apa mbok elek ngene iki semangat. Nggih, para tamu, kehormatan. Nggih. Nggih, katuran nuwun rawuh dumateng para tamu ingkang katemben rawuh nggih. Monggo langsung mawon. Sinambi. Nggih. Langsung mriko lho. Aha, Kedaharan. Nggih. Nggih. Memang enek sego goreng, Wadah bakso, ada mie goreng. ada soto. Enak ora? Oh, pokoknya sebutnya soto. Oh, Enek ada es. Enak gedang, Enek gedang. enak tempe. Aduh. Ora lho iki bakulan apa nyapa Enek tau? apa emang? Enek apa emang? Enak mbake. Enak apa? Aku ora nyebut nih. Aku ora nyebut nih. Ndak pareng Oh, Mas ndak dirungokne pareng. cah cilik-cilik. Oh, ora. Saru ndak boleh ya, Dik ya? Ndak boleh. Oke. Yo. Kula pun angkat-angkat yo. Pawaan kuli. Sepure liwat. Perhatian, perhatian. Kereta api jurusan Jakarta akan segera mohon maaf ada kesalahan teknis nggih. Sujune sing ibut ganteng lek orano tidak saya maafkan Mbak. Boke yo ngono kuwi, enek bening sithik golek pake. Lah ya mbok etre ya rondo suwi lho Le. Aduh yo. Arepe piye lho? Lah kok curhat iki malian iki. Bah, asli curhat lek kuwi wang. Wis Apa curhat. to ya ndak lah. Panggah gayeng, panggah rancak wis. Mboke kaya ngene pake dhisik kae kaya piye nek omah. Pake cuwilik tapi Pake dhuwur. cuwilik. Rodok dawa. Oh, senane sing dawa. Nek kene cacah. Ya bolone cacah nyapa ta cara mojak emang Cah? Lah iya toh. Aduh. Nyapa to ora dijaki? Selain iki mang sore, Duduk aku. iki mang sore ya campur sari, bengi kok ya campur sari Oh, neh. oh nggih. Los. sampai Sejaranane bengi. kapan? Hah? Jaranane Lah kapan? nika bose jenengan tanglet iki Oh lah mawon. nggih. Ya nek jaranane ya bos. Bose kok. Lah nggih, bose niki lah. Ada yang Kok lek nek jaran tak jaran dhewe lho bos. Hei. Ora gese Senengane tak kok sing jaran. gede-gede to iki mboke. Soalnya aku sing cilik wis tahu. Sing cilik wis tahu. Aduh yo, Piye, Mas, ngrasake ye? piye kuwi? Yes, padahal padha wae karo kancane. Tapi yo panggah penak sing gedhe lho. Alah ya ora mesti. Mosok Enggak mesti. oh, pokoknya sing pinter golek duit. Heeh. Sing penting gede. Gede apane sih? Tanggung Oh, jawab. tanggung jawab terus apa neh? Dawa. Dawa apa nih? Dawa pemikirane. Oh, cocok. Dawa pemikirannya Pak Bu. Nggih, Pak, Bu, nggih. Nggih. Bu guyang, guyu mesti bayangne. Bayangane apa kuwi? Bu. Ya sing gede Oh, sing dawa. dawa. Nggih. Dah, Nggih. lah nggih. Piye, Mas? Sembipun. Oh, sampun. Ayo. Urang rasa iki. Musike Oh, urung musike muni. urung muni.
Putra Waringin Putih. Wis tak coba ngempet loro. Atuh. Loro sing tak jalari ora tak rasake senadyan aku ngerti kowe karo liyane coba kowe on tetep mencintai sepenuh hati. Wis tak coba ngambet loro ngapurane sayang aku tuwung totoban ora kaya idamanmu sing gampang nrobos hatimu aku jane ngerti kowe gusti ngati coba goblok tetep mencintai sepenuh hati coba goblok tetep mencintai sepenuh hati. Oke, serampang. Bukan. Wiwit dhisik sandone rado tansah lewat ati kagayunan seragamu saya nambahi wangun dasar ayu kencir kuning ora mau ngalatiku dadi komeng mesemo sedidik aku wis trimo kena daya tambah jangan kurino wengi karena salewang tresnaku ra bisa Prabalindu nyoto kondang tekan bangsa mangsa aku no Prabu Trata Prabalindu dasanya hendae swasana Oke, sampun Mas. Terima kasih. Terima kasih. Kepengin hayop. Nggih. Serampat. Nggih. Serampat. Sampun? Serampat. Serampat. Serampat terus mau apa? Apa? Bentuk-bentukan. Sop-sopan. Sop-sopan. Nggih. Nggih. Kawula telih. Lah iya. Sop-sopan. Sop-sopan ora apa-apa. Nggih,
ke Bapak Ibu, monggo dipun rapi kemawon nggih. Nggih. Nggih, mbok pilih badhe request lagu nggih monggo. Nggih, mbok pilih nanggap nggih kemawon Nggih. monggo kula aturi. Langsung menghubungi Bapak Sampir Winarto. Winarto. Nggih. Yang beralamatkan di Sumpakel Kulon, Sumber Pucung Malang. Wis Nggih. cocok. Cocok campur sarine sae. Sae jaranane ya sae. Sae. Sindene. Sae, yo gek dibudal. Hei. Lah piye Ibu ya Aduh. liyane. Ngono lho lah. Ya bingung dadine. Lah nggih. Piye adik-adik Nopret Lovers yuk request lagu ndak? Nopret Lovers. Oh padang bulan. Padang bulan. Sik padang matahari. Padang surya Lah iki. iya ya. padang surya. Padang Cocok. surya. Oh tore-tore putih. Lagune sangar metu jane. Lawatan. Iki oh mesti nganu iki bocah-bocah bantengan Oh, iki lah iya. lagune. Suruh. Cocok. Nggih. Ilir-ilir ya Allah. Sajane lagune sangar-sangar. Nggih. Asmarandono. Oh. Ular kambang kutut manggung no pisan. Iya, engko Masa bengi, kok no. aneh-aneh. Ya rada bengi penak rada bengi. Terus yo penak lek bengi. Lah cocoke ya panggah ngono. Bengi. Nggih. Pripun? Saya tadi ditari, saya tukang keyboard emang njaluk lagu. Mboke. Apa Mas? Ya rada ayu sik, mboke lho. Rodok to lho aku cantike kelewat kok. Kuwi ususmu metu ta? Ora iki mantre rodok tak. Walah. Tak kira ususnya kok metu klawer-klawer. Yan. Kaget tau. Tak kira apa tak sawang. Lah iya. Ya wis, ngono lho penak. Ayo wis tak omongi to. Or layak wisis kan. Ojo layak isin Pak, lho. cepat. Isis walah cocok. Nggih. Mas Iya. Iya. Mas, aku lorong tahu janji mbek sampean. Aduh, iki. Kok jare aku lali janjine lho, aku lorong Janji tahu. sing ndi lah ya, janji sing ndi lho ya. Janji sing kae lah. Lali Lah nggih, janjine. Lah nggih. Cocok. Ya wis. Ayo pasukan joget no. Lali Nggih. janjine. Wani. Aku ya wani. Cocok. Ya. Mbak-mbak yang di depan semangat nggih. Nggih, Mbak semangat. Semangat. Joget ukur-ukur enggak apa-apa lho, Mbak. Kayak piye wi jajal saya joget ukur-ukur kayak piye. Ngene. Oh ngene tok. Oh jempole tok. Ukur-ukur. Pokok ra ketok Ukur-ukur kancane. Ngene Ora. tok e po. Lah nggih. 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 Ayo monggo Mas. Asik. Yo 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 le yo. Yo yo Hey. Oh.
cilik. Ade omongi aku lek iki pikirane Rian roh aku jan. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja nubriyani. Hatiku sejana balikan jan karangan ditarima. Lek lo toka. Masuk, masuk. Dina minggu setan. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Engemen Solo. Jiwa, jiwa, ala jiwa. Garuda Pancasila. Apa-apa. Kaget kabeh to. Aja pas wayahku. Ora apa-apa kuwi unike nek kene. Aja to, lek sampe metune sing kaya mau lek ya. Lah biasane metune apa? Ya enggak ngono kuwi wayahe. Ya, Tergantung ukuran. ukuran apa? Ukurane sementara si S dhisik iki. Oh, ya. Cilik men. Ora, lek kok rada bengi iso dadi XXXXL. Ah loh. Lah. Enggak. XX Aku lek muni sing kuwi angel cah cangkemku, gak bisa. Bisa. Nggih. Iya. Wes. Oke. Oke. Shoot. Oi, santai. Santai, bro, Si, stop. Tenang. Lah ya penggenane cah cilik-cilik lah. Sida apa ora? Janjane kowe gelagatmu sejak nubriyani. Hatiku Wawa mentang lawere. Ya biar jarene seneng sing dawa-dawa. Kang laweren to. Ya kaya kuwi mang to, lawer. Selak kentekan napas. Kembang kempis, pangga Nggih, lali janjine request dari Mas ya Mas ya Mas Mas. sapa Mas ditekan? Kibot. Kan biasanya enek jenenge to. Urung kenalan kok. Cocok, wis cocok to domongi. Lakone sampe wong. Aku. Jangono to yang. Kemenyek mentolo tak.
Titik lagi semangat hidup kok. Ah, titik, oh titik. Ora apa-apa, nggih matur suwun Mbak Novi. Nggih, sampun nggih. Nggih, mboten kemutan kula ngimutaken bagi yang belum bermasker tetap protokol kesehatan. Masker co. Ora apa-apa. Mosok engko bukeman ae. Ayo monggo iki mbok-mbokane saiki ganti anake. Wis. Ade sopo iki? Ayo. Ayo monggo. Ayo Mbak Risa. Mbak Risa sa. Weh, kayak is. Gonge kok kesusu wae piye to. Ya penak kesusu to Mas timbang kesikut. Ah iki ra melok aku wis angkat tangan wis kula ponakan. Kuwi wis mang Mas, wis mang. Iya. Wis. Lah ya ora apa-apa wis. Ketularan mboke ne. Lah ya panggah mboke to, panggah mboke wis. Mboke nyapa? Ora mboke ora. Piye? Tasik sinset niku. Nggih, langsung mawon nggih Mas. Nggih, aja Piye? aja langsung toh. Lah piye? Pemanasan sik toh. Nggih. Golek Pemanasane piye? Ngono? Oh. Memang pemanasane piye? Ayo jajal sik pemanasan sik. Iki wis panas ngono. Lah iya, biasane kamu yo banyak. Lah iya terus Sampai ireng. Apa sindene nyapa? Nyekel limik ae sindene. Piye lek ngedekne piye? Apa balenono ndang sik balenono. Tegese piye Mang Ndang memang ngomong. Gondol-gandol apa? Gondolane. Ora ngono, Mang. Apane? Oh berarti cocok mbokmu ya kuwi mbokmu wis cocok. Oh nggih. Nggih. Sampun. Ayo monggo. Putra Waringin Putih. Akhir zaman Putra Waringin Putih. Sampai gereng-gereng ngono. Sampai gereng-gereng. Dadi buta malah. Nek awan buta lek bengi begengge. Panggah dilele panggah kuwi. Lah sampean dhewe lho Mas sing ngomong. Nggih. Nggih. Pripun iki? Pun napa malih? Malih no. Nggih, malih. Hah? Bojo loro? Lah wis duwe bojo to? Lah wis cocok kuwi tak nono iki wis piye. Oh, urung sunat. Niki Mbak menawi enten request Pamundutan lagu. nggih pamundutan lagu. Mboten Mas, napa-napa. request para? Mas Dedehan. Hah? Cidra telu. Oh, Oke.
Lali omah. Lali omah. Wis. Mbak Risa, Nggih, iki pripun, campur Mas? sarine ora sore ki ya, ora sore tok. Heeh. Bengi engko akeh Nggih. atraksi ya. Wah, jan pokoknya full atraksi Full ya, Mas. atraksi yes. Nggih. Mbokku engko sampe gulung-gulung ya. Mboke enek. gulung-gulung. Ah enek wis panggah mboke. Panggah dilayani ya, Mbak. Panggah. Panggah dilayani wase. Ya ora kemen-kemen sone iki mang ya alhamdulillah Arista Audio Production sing duwe glegeri Malang Raya. Ayo Mas, kreasine Mas Ogol. Putra Waringin Putih. Karo
yen ngajak bubrah ngomong wae ora usah lali karo omah. Niki wonten pamundutan dari Mbak nopo Ibu ya, ketok ayu Cik. Ibu Virginia nyuwun Kerajakan Banyuwangi. Nggih, siap niki lagu terakhir sonten kemawon. Wah, mengke dilajengaken bibaripun Isak. Super atraksi mbok engko gulung-gulung. Mbak Risa engko mencolot-colot engko bengi wis. Jangan khawatir, super atraksi wis pokoknya. Cocok. Monggo Mas Al artis. Ayo mboke anake cocok. Cocok.
sari saking putra waringin putih kaseket bumi. Lek mangke dilajengaken sabibaripun salat isya dengan persembahan boke lan anake jingkrak-jingkrak bareng. Nuwun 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 nuwun.